A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalin wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wat tabi'in wa tabi'in tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu sederek sedaya hadirin jamaah Langgar At-Taqwa Wonocolo ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji fikih kitab Taqriratus Syadidah samangke wasailul wasaili isnani utawi piro-piro perantara saking piro-piro perantara iku isnani ana loro. Nek wingi perantara toharon iku sekawan air, debu, alat samak dan batu istinja. Sekarang wasilah dari wasailut toharoh. Air itu gak iso kita pakai kalau tidak ada tempatnya. Boniku keran, pipa, utawa bak mandi. Niku jenenge wasailul wasail. Air juga gak bisa kita pakai kalau seandainya terjadi ada dua wadah yang salah satunya itu berisi air suci dan yang satunya lagi berisi air najis. Untuk memilih kudu gawe ijtihad lewat keterangan-keterangan yang didapat. Akhirnya secara doni dugaan kuat iki sing suci, dugaan kuat iku sing najis. Iku jenenge wasailul wasail. Mulane disebutno enten kale yang pertama al ijtihadu ijtihad. Contohnya kaya wonten wau dihadapkan pada pilihan yang satu air suci tapi yang satu diinformasikan dipipisi kucing. Ini mang diuyui kucing tapi mbo sing di salah siji. Nah niku yang mana? Terus didelok sing siji banyune nduk bab niku tenang anteng, sing siji rada goyang-goyang. Oh iki sing goyang-goyang iki sing diuyui, sing anteng iki sing gak. Berarti aku gawe iki. Lah niku kan ijtihad. Dia tidak melihat sendiri kencing di sebelah mana kucing niku, tapi nek delok teko tanda-tanda walaupun niku tidak secara pasti niku nek delok dhewe kucing kencing di tempat yang mana dari dua bak air niku tadi. Dengan melihat oh iki goyang-goyang banyune berarti lho kene iki. Nah niku ijtihad. Wonten niku jenenge wasailul wasail. Yang digunakan bersuci tetap air, tapi untuk menggunakan air itu butuh perantara ijtihad. Ijtihad menjadi perantara sebelum kita boleh menggunakan air. Air perantara, ijtihad perantaranya perantara. Wal awani lan piro-piro wadah. Nek mboten ana wadahe ya nopo. Gak diwadahi jedinge jebol, gak iso wudu. Aire tumpah gak bisa wudu. Berarti iso digawe wudu oleh banyune diwadahi. Wadah niku menjadi perantaranya air untuk bisa kita pakai. Itu maksudnya perantaranya perantara wasailul wasail. Qala ba'duhum ngendika sapa ba'duhum setengah ulama fi dzalika ing dalam mengkono-mengkono keterangan
mulai wasailul thaharah sampai wasailul wasail. Wasailut thaharati turbu kama bidabighin wa hajrus tinja'i wa ma utawa wa hajarus tinja wa ma wasailil awani wal ijtihadu fal zaman nathani. Wasailu thaharati utawi pira-pira perantarae thaharah iku aturbu turab debu. Kama kaya wasail bidabirin kelawan sama loro. Wahajarus tinjalan watu istinja telu. Oh kama niki kamain asale boten kama kaya barang. Wasailut thaharati turbu kama ini asale kamain. Aturbu nyatane thaharah kamain kaya dene banyu. Kama itu asale kamain. Karena darurat diringkas kama asale kamain. Bidabirin yang ketiga kelawan sama. Kulit bangkai disama dan disuci. Yang keempat wahajarus tinja. Oh ini ono wahman ya kari mele. Main tekali. Makin sing nduk ngarep kaman apa wahman. Lho buri niki nggih kena. Nek didekek ngarep wama wasailul wasaili anapun wama asale wa amma lan anapun utawi pira-pira perantara iku al awani pira-pira wadah wal ijtihad lan ijtihad wadahe banyu niku perantara banyune perantara wadahe perantara banyu iso tinggu bersuci oleh diwadahi. Nek boten diwadahi kaisa digawe bersuci. Wal ijtihadu lan ijtihad niku ke perantara. Nek gak gawe ijtihad kaisa kudu akhire mamam. Fal zaman nasani fal zaman mongko netepno temen sira asani ing ijtihad perkara kang kaping pindho sing mantep. Nek ijtihad niku sing mantep. Menurut ijtihad saya ini air yang suci. Terserah menurut kamu. Nek menurutku iki sing suci. Kancane beda malih yo enggak yo iki. Bab sing iki lho, panggonane luwe ado daripada pintu. Lumrahe kucing iku mlebu nek ngoyo iku ya nang ngene bab sing cidhek karo pintu. Lapo ngoyo lumane bab sing ado. Lho tapi sing iki obah-obah. Nah niku versine siji. Sing siji patokan sing cidhek pintu iku sing kemungkinan besar di BBC karo kucing. Sing siji goyang-goyang. Lah iki goyang-goyang iki nek menurutmu apa? Ya iku ketenggor kucinge, gak kena BBC, ketenggor kucinge nenggor bake obah-obah. Dan masing-masing itu duwe argumentasi untuk menentukan. Ya enggak, aku tetap iki. Apa mesti finger lawang, sapa kucinge banyak melaku ngliwati ngono. Sing jelas ketok goyang-goyang yo kena banyu air kencingnya kucing iku mah terus akhirnya banyune goyang. Nah itu ijtihad itu seperti itu, bisa berbeda. Tapi kita ketika memilih sing mantep. Mulane kaidah ijtihad niku ra'yi shawabun muhtamilun khata' wa ra'yukal khata' muhtamilun shawab. Pendapatku itu benar, tapi ada kemungkinan salah. Pendapatmu salah, tapi ada kemungkinan benar. Itu jenenge mantep kalau pendapat dhewe, tapi gak mutlak bener no.
yang aku pilih itu benar, meskipun ada kemungkinan salah. Yang kamu pilih itu salah menurutku loh, meskipun ada kemungkinan benar. Sehingga yakin, mantap, tapi menghormati, karena sama-sama ada kemungkinannya. Iso kemungkinan benar, iso kemungkinan salah. Pun babul ma'i utawi iku nerangake bab banyu. Toharoh wasilahnya ada 4. Yang pertama air, ini yang paling pokok, maka perlu dibahas terkait dengan air. Ta'riful ma'i utawi ta'rife, definisine banyu. Huwa sailun yaitu perkara kang mili. Air itu sesuatu yang bisa mengalir dari tempat yang tinggi menuju tempat yang rendah. Syafafun tur transparan, bening, tembus pandang. Syafaf. Air niku ngoten sifate. Ketok, tembus. Iku sing dimaksud air. Beda nek benda cair. Benda cair niku nggih air, tapi mangke enten pembagiannya dhewe. Secara dasar air itu transparan. Dene gak transparan, berarti ono sing nyampuri sehingga menjadi gelap. Campur kopi, campur teh, boten tembus pandang malih. Latifun tur lembut, cara dicekel niku lembut. Gak iso diayak, gak iso disaring, bocor tembus. Kecuali tempatnya niku memang buntu. Tidak ada pori-porinya. Yatalawwanu bilaunil ina'i, yatalawwanu berbentuk. Duweni warna niku maksudnya berbentuk apa banyu, bilaunil ina'i kelawan warnane wadah. Nek wadahe kotak, banyune nggih kotak. Nek wadahe bunder, banyune nggih bunder. Tergantung wadahe. Nek wadahe lonjong, banyune nggih lonjong. Niku karakter air seperti itu. Nek benda lain niku nggih padat, tidak berubah bentuk. Niki maksudnya yatalawwanu bilaunil ina, itu berubah bentuknya sesuai wadah. Yakhluqullahu rayya, yakhluqun dadekake sapa Allahu Allah ar-rayya ing seger. Rawiya yarwa rayyan, rawiya yarwa rayyan seger. Wa marwan fa huwa rayyanu, rayyan itu seger. Lari jenenge rayyan. Nah niku pian lahire pas ngombe seger-seger. Inda tanawulihi ing dalem nalikane merkoleh, maksudnya ngombe, merkoleh ing banyu, minum menjadi segar tenggorokan niku sifatnya air. Tidak bisa digantikan oleh selain air. Definisinya begitu. Aksamul miyahi utawi iku pira-pira utawi gak usah iki iku. Utawi pira-pira dumdumane banyu. Nek nang kitab miyah, nek ten aran mriku muyah. Nek ngarani banyu niku muyah. Diplesekno diimalahno dadi moyah, moyah. Aksamul miyahi utawi pira-pira dumdumane banyu min haitsu makhilluha saking arah-arah yaiku panggonane banyu, wa asluha lan tempat asale banyu iku sab'atun ana 7. Banyu niku nek delok asale niku ana 7.
Salah satu utawi kang telu iku minas samai saking arah dhuwur. Turunnya itu dari arah atas. Wahia utawi salasah air yang turun dari atas sama langit. Langit itu makna asalnya atas, tinggi. Nggih. Miyahul matori nyatane banyu udan turun dari langit, dari atas. Iku nggih air. Wasal jilan salju itu juga dari atas. Wal barodi lan embun itu juga dari atas. Nek salju itu karena di atas cuacanya dingin, air yang tadinya turun itu kemudian sebelum nyampe di bumi beku, kehembus angin beku. Kari tingkat kedinginannya niku ya nopo. Nek koyo teng mriki dadine boten salju, dadine es. Protak nek ten tempat-tempat yang betul-betul dingin, dinginnya niku rata, boten polahe angin sing dingin. Nek mriki membeku niku polahe anginnya dingin, dadi bekune niku dadi es. Nek bekune dinginnya niku rata dadi salju lembut. Lubure nggih alus, boten protak ngoten betul nggih. Nek ten mriki niki boten udan salju, udan es. Munine klotak-klotak ngoten niku. Nggih. Nek udan embun niku karena cuaca yang udara niku mengandung air. Terus karena dingin, terus udara niku kemudian setelah sampai di bumi menjadi embun. Dinginnya itu nison. Wa arba'atun lan utawi kang papat iku minal ardi muncul saking bumi. Yang keempat itu keluar dari bumi. Nek iku wau turun dari langit. Wa ya utawi arba'atun iku miyahul bahri yaiku banyu segoro. Nggih. Air laut itu di bumi. Nggih. Memancar dari bumi. Meskipun lewat sungai-sungai. Di bawah laut juga ada sumber-sumber airnya juga. Wal bi'ri lan sumur itu juga dari bumi. Wan nahri lan bengawan sungai itu nggih dari bumi. Wal aini lan mata air 4. Jadi total 7. Niki air berdasarkan tempat. Dan ketujuh-tujuhnya niki air hujan, air salju, air embun, air laut, air sumur, air sungai, mata air. Keempatnya niku bisa digunakan untuk bersuci. Keempatnya itu bisa digunakan untuk bersuci. Niku ketujuh-tujuhnya. Termasuk air yang suci mensucikan sebelum berubah, sebelum berpindah tempat dan sebelum berubah. Afdhalul miyahi utawi luweh utamane pira-pira banyu. Mana air yang istimewa iki namung bahasan iki boten fikih iki. Tapi nggih masuk fikih nek hukum niku hukum afdal. Mana yang lebih afdal? Nah, niku bagian dari hukum. Hukum niku kan enten wajib, enten sunnah. Nisore sunnah niku afdal. Atau aula lebih utama, baru kemudian mubah. Di bawahnya mubah khilaful aula. Kemudian di bawahnya lagi makruh. Lalu di bawahnya lagi haram. Nah niku dia termasuk nek sing dimaksud afdal hukum. Nggih. Napa? Fikih. Utawi luwe istimewa pira-pira banyu iku nadomake ing miyah pira-pira banyu sapa ba'duhum sebagiane ulama. Faqala nuli dawuh sapa ba'duhum wa afdalul miyahi ma'un qad naba.
baina asabi'in nabiyil muttaba yalihi ma'u zamzamin fal kautsari fanaili naili utawa mili fanili misra enak nil ya awak dhewe kulino nil fanili misra thumma bakil anhari utawi banyu kang luwih istimewa iku maun banyu qadnabaa yang pertama kang nyumber mili muncul apa maun baina asabiin nabiyyi ing dalem antarane pira-pira drijine Kanjeng Nabi al-muttabai kang dinut sapa Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi niku salah satu mukjizatnya yang sangat banyak. Nabi sing mukjizate paling akeh niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam boten Quran tok. Niku diantaranya adalah air itu berkali-kali tidak dalam satu peristiwa niku keluar dari jari-jarine Kanjeng Nabi, termasuk ketika terjadi kerja bakti dalam peristiwa perang Khandaq saat membuat parit niku Kanjeng Nabi mantun gawe parit terus sahabat niku kekurangan banyu ngombe ngelak saking jari-jarine Kanjeng Nabi niku mengalir. Sing sering niku waktu perjalanan jauh. Waktu perjalanan jauh sebagian air sahabat niku tinggal sedikit kalau digunakan untuk berwudu maka ndak minum. Akhirnya Kanjeng Nabi njaluk banyu sing titik niku diletakkan di telapak tangane Kanjeng Nabi dua-duanya wonten kaya dicawuk wonten niku terus sahabat dikeken wudu. Waktu niku ada 400 lebih dalam riwayat. Kabeh niku wudu sak ngombene padahal banyu cuma sak cawuk. Diletakkan di kedua telapak tangan Kanjeng Nabi ngoten niku nek gawe wudu wong 400 sak ngombene pisan. Nah, air yang muncul dari jari-jari Kanjeng Nabi itulah air yang paling istimewa. Sak donya, sak jagat niku. Dunia akhirat banyu sing paling istimewa nggih banyu niku. Banyu sing nyumber teko banyune Kanjeng Nabi, teko tangane Kanjeng Nabi, jari-jarine Kanjeng Nabi. Yang kedua yali ngiring-ngiringi banyu teko jari-jarine Kanjeng Nabi, apa ma'u zamzamin banyu Zamzam nomor kali banyu Zamzam niku. Yang ketiga fal kausari banyu telaga kausar benjing do akhirat. Jadi banyu do akhirat telaga kausar niku sing luwih istimewa banyu Zamzam. Niki sedaya nisbat banyu sing kejempok Nabi. Jadi banyu sing kejempok Nabi. Ukuran istimewa niku Nabi niku, kejempok Nabi niku. Air yang dari jari-jari wau asli teko jari-jarine Kanjeng Nabi sehingga itu yang paling istimewa. Sementara Zamzam niku istimewae kalih. Nggih, siji kejempok sikile utawa Nabi Ismail rumiyin, termasuk Nabi Ibrahim, termasuk Kanjeng Nabi sing tau jempok banyu Zamzam itu. Terus Kanjeng Nabi niku jempoke luwe awal daripada Telaga Kausar. Mulane Telaga Kausar niku nomor 3 disian Zamzam. Kanjeng Nabi menyentuhnya lebih dulu Zamzam. Kejempok Kanjeng Nabi dhisik Zamzam niku. Nek Telaga Kausar benjing kejempoke Kanjeng Nabi besok do akhirat. Sehingga gak iso nyalahno Zamzam banyu Telaga Kausar meskipun niku ana ing do akhirat benjing. Sebelum orang masuk ke dalam surga setelah melewati Sirat, jembatan yang menyeberangi neraka, umat Kanjeng Nabi sing berhasil lewat niku kepanasan ngelak diombeni kali Kanjeng Nabi saking Telaga Kausar niku. Sehingga niku tersentuh astoe Kanjeng Nabi, tersentuh tangane Kanjeng Nabi. Tapi itu kan menyentuhnya nanti Zamzam wis
di sini disentuh Kanjeng Nabi sekarang di alam dunia. Yang keempat, Fanili Misro, sungai Nilnya Mesir. Dikolain itu Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Musa, Nabi Yusuf, itu jempok sungai Nil. Nabi Yusuf lebih dahulu sebelum Nabi Musa, sehingga itu istimewa. Tapi kalau teroboh kausa. Nek Kanjeng Nabi boten nate jempok sungai Nil, soalnya Kanjeng Nabi tidak pernah nyebrang tengone Afrika nangone Mesir, boten nate Kanjeng Nabi. Nabi Yusuf kali Nabi Musa niku enten riwayat hidup di Mesir. Kali Nabi Harun, Nabi Harun itu kan pendampingnya Nabi Musa. Jadi ini pertimbangannya kejempok Nabi, terutama Kanjeng Nabi Muhammad. Nabi Harun itu cacake Nabi Musa. Barepe Nabi Musa itu Nabi Harun. Summa bakil anhari nuli sekerine piro-piro kali Bengawan. Lalu sungai-sungai yang lain terserah kita mau mengistimewakan sungai mana, bebas. Niku cara bakduhum, enten sing setuju, enten sing boten, nggih monggo wong niku bakduhum. Cuma nek kula menganalisa kenapa beliau mengurutkan seperti itu, nggih kados sing kula sampekno niku wae. Jari-jarine Kanjeng Nabi langsung mengeluarkan air. Tidak ada yang bisa mengalahkan itu. Sebab Kanjeng Nabi niku sak istimewae manungsa makhluk. Sehingga banyu sing metu teko tangan wong sing paling istimewa, nggih niku banyu paling istimewa. Nek banyu Zam-Zam kan sekedar pernah dijempok Kanjeng Nabi. Nek banyu niku betul-betul muncul teko jarine Kanjeng Nabi. Sehingga disian niku daripada Zam-Zam. Enten sing aran Zam-Zam itu nyumber teko swarga. Duduk swarga nek sing istimewa swarga karo Kanjeng Nabi luwih istimewa Kanjeng Nabi. Surga dengan Rasulullah itu lebih utama Rasulullah. Kanjeng Nabi niku khairul khalqi kullihim. Sebaik-baiknya makhluk swarga niku ya makhluk. Kalah karo Kanjeng Nabi, lebih baik istimewa Kanjeng Nabi. Mlebu swarga nek tak ketemu Kanjeng Nabi, nggih kurang istimewa kok gak ketemu karo makhluke Allah sing paling istimewa. Luwe istimewa malih ketemu sing duwe makhluk, sing gawe makhluk ketemu Allah. Iku puncake istimewa. Nek ketemu Kanjeng Nabi nggih mesti ketemu Allah. Tapi insya Allah nek mlebu swarga yo ketemu Gusti Allah. Mosok mlebu swarga gak ketemu Gusti Allah. Yali pun aksamul miyahi utawi piro-piro pembagiane air lah niki baru masuk namanya pembahasan toharo. Ini masuk nang pembahasan toharo. Min haitsul hukmi saking arah-arah yaiku hukum. Haitsun itu diwaca rofa setelah. Al awal utawi kang pertama iku at-tahiru banyu kang suci fi nafsihi ing dalam awak dhewene banyu. Yang pertama airnya sendiri, dirinya. Air dirinya itu sendiri itu suci. Soalnya enten sing dirinya air itu tidak suci. Nggih, banyu pipis ngoten niku dia ndak suci. Nah niki suci. Plus al-mutahhiru tur kang bisa nyucikake li ghairihi marang liyane tahir banyu. Dia juga bisa mensucikan kepada benda lain yang terkena najis terus disiram kali niki banyu niki
yang suci ini, lalu dia bisa kembali suci seperti sedia kala, seperti sebelum terkena najis. Berarti air yang bisa seperti itu namanya thahirun mutahhir, suci mensucikan. Jadi dua kriterianya, suci plus mensucikan. Nah, air suci mensucikan itu kadang disebut dengan nama lain, yaitu wayusammalan diarani apa thahir mutahhir, diarani juga at-tahura. Tahur di fathah. At-tahura ing aran tahur, banyu kang bisa nyucèkaké. Tahur niku banyu. Nek tuhur niku bersuci. Nek tahur alat atau air yang digunakan bersuci. Sami kali wudu niku pekerjaannya. Nek waduk boten wuduun tapi waduun di fathah. Waduk niku air yang digunakan wudu. Jadi sing di fathah niku alatnya. Tahur niku alat. Nek tuhur niku pekerjaannya. Wudu pekerjaan, waduk alatnya, alat bersuci yaitu air. Disebut juga tahur, air yang digunakan untuk bersuci. Wal mutlaku lan disebut juga air mutlak. Nah niku nek nang takrib rumiyin air mutlak. Wa maknal mutlaki lan utawi maknane mutlak. Apa air mutlak niku? Mutlak niku tidak ada batas, tidak ada sekat. Wis mutlak, wis bebas. Air mutlakun tegese mutlak, lepas anil qaidi saking batas, saking qaid, saking batas allazimi kang tetep tidak ada yang membatasi. Yes, banyu ngoten mawon, dudu kok banyu napa misale kaya banyu mawar, air kembang. Dan itu air kembang itu lazim ketika sudah terkena air, ketika sudah dicampur kembang wangi, wong aran iki banyu kembang iki. Mboten niku gak kena digawe mensucikan. Suci. Banyu suci, kembang suci, airnya juga tetap suci dicampur. Tapi sudah tidak bisa lagi mensucikan. Suci tapi tidak mensucikan. Karena sudah ada koin, sudah ada batas, yaitu kembang tadi. Dan itu lazim. Beda nek boten lazim niku iso lepas. Contohnya nek nduk kali kita nyebut banyu kali. Tapi begitu dipindah nduk sumur, gawe sumur pinggir kali padahal nyumbere teko kali. Kita ngaranine banyu sumur, lepas, nama sungai sudah lepas. Banyu sumur disedot, diunggahno, dilebokno nang ngone tandon. Jenenge air tandon, banyu tandon. Banyu tandon didukno ten jeding, ngaranine banyu jeding, lepas. Nama tandon sudah hilang. Nah niku nama yang tidak lengkap. Tidak lengkap, tidak lazim. Nama yang bisa lepas niku gak masalah. Engko banyu jeding dipindah do timbo, jenenge banyu timbo iku lho. Cukup banyu timbo mang wis tak cawuh teko jeding, mang tak cecuk teko jeding. Ada kan timbo, cukup no banyu timbo. Ngaran ini kan banyu timbo di cebuk, di dekat dengane gayung cebuk. Nggih kok ngarani banyu cebuk. Banyu sak cebuk, banyu cebuk itu gawene. Niku gak masalah karena nama yang nempel tadi itu lepas seiring dengan pergantian. Tapi nek banyu kembang wau nggih sak jeding dikai kembang, ngaran ini banyu kembang wis mboten banyu jeding malih. Dipindah nduk timbo nggih ngaran ini banyu kembang. Nggih kan? Dekek nduk toples ya banyu kembang. Iku banyu kembang iki gawa nang kuburan. Mboten ngarani banyu toples. Tapi nek mboten enten kembange ngarani banyu toples. Nah niku ngoten. Nggih,
indal alimi, tidak ada koyit indal alimi mungguwe wong alim kok ngerti bihali kelawan tingkai banyu min ahlil urfi bayane saking penduduk setempat sing ngerti banyu niku wal lisan lan mungguwe lesan sing ngomongno banyu niku fala yahtaju mongko ora butuh apa banyu ilat taqyidi maring ngoyiti membatasi yes banyu ngoten mawon ono banyu lho ono berarti niku kena gawe wudu wong munine banyu nggih lho omah sampean ono banyu nah niku sing dimaksud banyu sing kena gawe wudu dadak jenengan ngaranine ono lho ono wis untuk tremos wis tak campur teh nah bukan air itu yang dimaksud ketika disebut air itu dia air mutlak air yang bisa digunakan untuk bersuci nek sing wis dicampuri teh itu munine ya gak banyu munine itu teh kopi lah tapi nek banyu berarti sing bening ngoten niku wa mithluhu lan iku sepadane banyu mutlak al-muqayyadu utawi banyu kang dikoyiti kang dibatasi tapi biqaidin munfakin kelawan koyit kang lepas gini wow kama ilbihri koyok banyu sumur enten koyite sumur tapi nek pindahan jeding jenenge ganti boten banyu sumur malih wa ma'il bahri lan banyu segara ngoten wa yusamalan diarani opo banyu ma'an ing banyu mutlakon kang mutlak disebut air mutlak juga air yang seperti itu disebut juga dengan air mutlak wa tasikhu lan sah opo at-taharatu bersuci bihi kelawan banyu mutlak banyu tahur banyu sing muqayyad tapi munfak niku wau dibatasi tapi lepas bisa lepas tadi bikhilafil muqayyadi biqaidin lazimin kelawan bedani banyu sing dikoyiti dibatasi kelawan batas kang tetep contohnya kama ilwardi banyu mawar air mawar gitu kayak tengku di mawon karani air kembang niku lho maksudnya enten Arab niku usum air niku dijual air mawar ngoten air kembang itu maksudnya kembang mawar wal qahwati lan kopi wal asiri lan banyu peresan apa peresane santen apa falayu sama mongko ora bisa diarani apa banyu ora bisa diarani ma'an mutlakon kelawan air mutlak karena koyitnya lekat lazim tetap boten berubah selamanya disebut kopi selamanya disebut air santan, selamanya disebut air kembang. Wonten iku falatasihu mongko ora sah apa at-taharatu digawe bersuci satu. Aksamul ma'il mutlak pembagian air mutlak yang bisa suci mensucikan min haitsul karoha wallahu a'lam bis-shawab. Al-Fatihah. Menawi wonten sing ditanggepno Kalau ini kulit lah, kalau Muhammadun pasar kan, khairil khalqi mirip tapi boten sami. Kanjeng Nabi itu sebaik-baiknya makhluk iku khairil khalqi. Kullihim semuanya totalitas. Nek Muhammadun Basyarun niku Kanjeng Nabi niku menungso tapi gak koyo menungso. Tapi dimaksudnya sapi-api menungso. Bal huwa kal yaquti bainal hajar. Beliau niku laksana batu permata berbeda dengan batu sungai. Bainal hajar di antara batu-batu sungai.
batu-batu yang lain. Padha watune. Cara Kanjeng Nabi padha menungsone. Kanjeng Nabi kan menungso. Ya bener, tapi dudu kaya menungso. Nggih. Kaya biru kuwi bentuk ngoten. Mek sabir ya. Nggih. Biru merah. Nggih. Nggih. Sampun dinten balik. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim Alladhi turja syafa'atuhu li kulli hawlin minal awwali mu'akhimi ya rabbi bil mustafa balligh